kagungan kersa badhe ngersake panjenengan. Nggih. Terus pelengkapipun kula kalian Mas Jok Lutu. Nggih. Lah Pak Gunawan niku lak nerusake napa nggih jejakipun bapak kula lan ibu kula. Lho, mosok to Mas? Nggih. Kok terusne pripun? Pak Gunawan niku riyen kulino nobong toprak riyen. Weh, ngoten nggih. Melu puspa budaya, puspa kawedar. Niki Nggih. Pak Gunawan kula iso ra iso bengi niki, Pak. Nggih. Bengi niki jane. Saleh niki bener. Nggih. Saleh Pak Gunawan menika ya termasuk tokoh ketoprak. Nah, Yen kula mbiyen ya ketoprak. Yen iso bengi niki. Aja dipotong. lho. Kok aja dipotong piye to? Ya kudune malah awake dhewe iki sumbangsih kok iso. Jangan potong. Nah, ngono. Jangan potong nggo Pak Gunawan. Weh, 75. 75 ya sithik to Mas kok iso. Wong Pak Gunawan niku sok glogok lho. Nggih. Entek amek kurang gula. Oh iya. Piyayine cobi ning ndi to wong iki? Oh lah kae. Mare ireng-irem lho wong iki. Nun sewu Mas Eko. Nggih. Pak Gunawan Bu Winarsi menika piyayi ingkang blobo. Nih do majune Mas. Sampeyan ben ngerti piyayine ngono lho. Ndi to, Pak? Ah itu piyayine itu. Sing jilbaban itu. Jilbaban matamu. Ku Pak Gunawan jilbaban iki lho. Pak Gunawan iki ngagem kae lho. Nah, sangka. Ya, nggih. Jilbaban ibuke. Ibuke Bu Winarsi. Niki jane yen mboten Pak Gunawan Mas. Kula niki barengi teng Ponorogo niku syukuran atas lantiknya Bapak Bupati Ponorogo. Pak Giri. Nggih, Giri Sancoko. Maka. Barengi Provinsi Jawa Timur ulang tahun. Hebat. Ning krono kula kali Pak Gunawan nu nyambung silaturahmi. Nggih. Tetap saya pertahankan, tetap rawuh utawa hadir teng ngene Pak Gunawan. Tetep sowan rene nggih. Niki Pak. Kok ora pilih ning Ponorogo karo ning Jawa Timur? Lah nyapa wong kono. Kalau ora nanggap kok. Sing anggapi Pak Gunawan nyapa kok. Ngatekno cangkeme gliding. Ngono. Lagi ngeten iki melu seneng lho Pak. Seneng tanggap kok ora seneng piye tapi. Ora kok ditanggap. Iki lain daripada yang lain. Lain daripada yang lain nyatane background wayang bengi iki jan hebat. Biasane Contohmu mati. Nah, nggih wis jas Pak wis. piye background ke piye? Background wayang mburi Tegal Gedang iki lera Pak Gunawan. Iki pancen papan panggonane kaya ngene iki kok. Dadi iki klire barang kangge klir cilik, Mas. Lah iya Iya, lho niki. Nggih. Saking cilike dagelan metuwe liwat jeding barang kok iki. Wis tetep mak yo disyukuri kabeh ki nut lakune nglakon. Iya to Pak. Ngono lho. Pak Gunawan bate ku ning ndi dalepe? Lah kok terutusan glebole jeding barang ta. Masyaallah ngono. Mas Tutuk ki yo peneng ae yo an. Kok nyapa ora meneng ae wong Lah ngono kok ana sing bengok-bengok ning jeding barang. Lah aku mlebu ke kunci, ora iso dibuka lawange Pak Kodiro. Kono ki kudu ra cerita. Masa gua. Niki lak ngigaken Kang Putra Mas. Nggih, Pak. Ning saderenge nggih niki piyai sakmen katepun lak tidep-tidep kali badan. Iki ya wong kali dawir to Pak. Kula niku meh pirang taun pokoke muga-muga ing dalu menika kula ngaturaken minal aidin wal faizin nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula. Bila gen kula nyambut gawe tahun-tahun kepengker nanten kalepatan ana kalade ngatur ana nyinggung rasa siji lan sijine kula nyuwun geng samudra pangasami mumpung ulane sik sawal iki ngaturaken minal aidin wal faizin nyuwun pangapunten sagengipun mohon maaf lahir dan batin sayanipun nggih. Muga-muga kathah rezekine nggih. Amin Pak. Muga-muga slamet donya akhirate. Kula dongake sing dadi pegawe ya muga-muga ndang munggah pangkate. Ya sing dadi bakul akeh batine. Amin. Sing duwe anak muga-muga pinter anake bekti karo wong tuane. Amin. Ngono lho. Dadi ngene iki manten ki aja sok seneng-seneng. Ngoten lho. Loh. Manten iki kudu seneng manten ora seneng piye? Lah iki kepiye? Kadang enek lho, didadekke manten seneng ning akhire gak iso nyenengke wong tuane. Loh, justru malah dadi manten iki kudune seneng mergo apa wis ketemu jodone, Pak. Contone Pak Gun iki seneng anake wis duwe kanca. Wah, ning aja lali wis dadi manten iki tanggung jawabe ya kudu nyenengne wong tuane. nah ngono. Iki walaupun ketemu jodone ning aja lali tanggung jawabe nyenengne wong tuane mergo wong tuane ngragati sakmene mbane iki ya dienggo senenge anak. Ana pepatah utawa enek kata-kata wong tua iso nyenengne anak ning guru mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Lah kene lho kok ya mau randang ngomong. Lho, aku ya tak Seto, kuwi pepatah ngono ki tak sanggah le. Kenapa? Piye lemu muni piye? Ning dindinggon ki wong tua mesti nyenengne anak, Pak. Ning guru mesti anak ki iso nyenengne wong tuwa. Lho, ora aku malah kuali. Kok walik piye? Sing ngurmati ki mestine wong tuwa ki menghormati anak. Mergo bakale anakku nyenengne wong tuwa. Ya.
Wah, ngerti maksudku. Lho, sesek kon baleni iki kata-katane iki nek kata-katamu Kata-katamu piye? wong tuwa ki mesti nyenengi anak. Hmm. Nek ngurung mesti lek anak ki nyenengi wong tuwa. Wong tua mesti nunggoni anak, Nek anak urung mesti nunggoni wong tuwa. Lek nunggone kena ning lek nyenenge dhisik anak timbang wong tuwa. Kok iso? Mergo bakale anak kuwi nyenengne wong tuwa. Lho, kok bakal arane wong tuwa pripun Pak kok? Tanpa wong tuane seneng dhisik antarane priya lan wanita apa dadi anak? Lho, berarti kan dhisik anake lek arep nyenengne wong tuwa. Tapi lek rungane anake. Berangkatnya kan ya wong tuwa mergo seneng terus dadi anak. bener iki lho. Kuwi lho. Lah dadi anake piye kok iso wong tuwa senengi? Mergo bakale anak nyenengne wong tuwa. Ya bener lho, disenengne sik wong tuwa terus wong tuwa seneng terus dadi Dadi anak. anak. Oh, sing mbok muni. Oh iya. Dadi aja gampang nyalahne anak ngono lho. Lho, ora nyarane Pak kok. Iki ki masih tak maksud iki kaya Pak Gunawan iki lho. Sabar, ora perlu nada tinggi. Mergo awakmu iki kosakatane wis salah, wis kleru. Cek kleru malah omongane jenengan iki lho. Mosok Dalange anggere wong tuwa urung mesti nyenengne anak. contohnya kok Pak Gunawan to. Lah, piye? Nyenengne anake to. Anake rabi ditanggapne wayang. Gitu to, Pak. Kan ngene iki lak karepe iki muga-muga anak iki besok bisa seneng. nek wis seneng, Lek wis seneng Iso bales. muga-muga bisa nyenengne wong tuwa. nah kuwi lho. Bapak ki ora ngarep-ngarep balesane anak, Mas. Malah ngene iki Pak Sing ngomong Gunawan sapa? Sing ngomong sapa? Omono. Kok mlipi sampean? wong tuwa iki ora ngarep-ngarep balene saka anak. Ora mau balese Ora ngarep-ngarep balese anak. bapakku ndek iki lho. Oh. Apa jenenge WA, ora tak bales malah nesu. Piye? Mergo ora kok bales. Lah iya bales kan jalur balese. Kuwi lek perkara WA, nang nek perkara keadaan Sik to. wong tuwa ki urung mesti lek ora njaluk balese anak. Anak ya urung mesti lek njaluk balese wong tuwa. Apa-apa ki mung kari pikirane, ngono lho. Oh, Iki lak omong rada suwi rada angel lho iki. layak no piye anak wong tuwa ora njaluk balesane anak. Piye? Terus anak ora njaluk balesane wong tuwa. Layakno anakmu gedhe ning teropan terus. Sebabe Aduh, openi wong nanggap kok. Mula ora njaluk balesan. Ngono lho. bangsaku kok. Asal ngene kuwi. Niki lho ngomongne tentang Manten. Oh. Manten ki wis kodrat dadi wis manten ki ngene. Mantene lanang gitu, manten wedok. Manten lanang. Wis bubu. Pikiran ngerti kok. Lah manten saiki mesti ngene, ora utang ngempet geding ya, Pak. Mesti wayang sing lagi main ketok penak kabeh do nglumpuk terus mlebu dhewe sepi kendel sepi ngono lho. Kowe ngawur. Ngene iki ning jero ki wong loro zikir. Zikir apa? Buka kado. Lah iya kadone bungkus kain. Ngene iki apa ngerti yen jero ki ndonga apa ya roh to? Ngene, Pak, Wong manten. iki ya tau dadi manten, kowe mbiyen lah ya dilebokne kamar to. Ngaur aku tau dilepone polsek biyen kok. Lho, ya Maksudnya ki kamar mempelai ngono kae lho. oleh apa aku biyen rabi ngeles kok, Pak. Iki mbok picek to iki cerita nyata kok. Kok piye? Iki sumpah aku cerita nyata tenan, Pak. Kok rewangi teko sumpah. Ora kaya Iya, lho, Pak. Pak Gunawan Kok ya. dikira iki banyolan iki ndak banyolan lho. Iki aku cerita kenyataan. Aku biyen rabi iki gadekne varione bojoku, Pak. 5.000. Terus Kuwi son terop iki disumbang karo wong Lodaya. son terop sumbang wong Wong Lodaya. Lodaya. Terus son iki tak kira iki sone gedhi. Lah kok tibake mek salon aktif. rabimu kuwi. Rabi ku iki tenan iki sumpah demi Allah lho. Delalaki aku malam pertama bayanganku rono to, Pak. Kamarku tibake maratuwa omahe bojoku. Aku nang di omah, dadi aku nang bojoku. Kuwi omahe iki gak kamar, dadi aku mek disket karo lek biyen ngarane bipet, Pak. Oh iya. Bipet. Instalasi ngono kae jauh saiki ini kap kayu. Kayu bipet kuwi terus diwehi kawat terus kei selambu. Lho. Urip kuwi biyen ngono kuwi. Iya. Lah ngisi-ngisini. Oh, raimu yo lho. Kok ngisi-ngisini gawe bipet barang. Iki tenanan lho, Pak. Terus. Lah, bojoku kuwi duwe anak, duwe adik cilik. Terus Aku iki malam pertama, Pak. Kenal, iki sumpah ya. kuwi kisahmu lho. Kisahku tenan. Dudu putrane Pak Gunawan to. Enggak, itu tenan aku tenan iki. Aku akhirnya ke malam pertama kan bayanganku kok ceritane wong tuwek-tuwek no. Nggih. Malam pertama ki Indah. Jos indah. Aku ki kek omahe kamare maratuwa aku ki sebelah gitu. Gek tutupe selambu. Selambu. Aku yang anggere arepe nyang, Pak. Maratuwaku iki kena asma, Pak. Iya. Soal ki Pak Kuat, jenenge Pak Kuat. Lho, kowe jenenge kuat kok kena asma lho. Lah iya, maksud iki Kuat kena asma lho. Terus Aku yang arepe harus kayak kakak ngempet, Pak. Kamu kok malam pertama. Malam pertama ki tenanan ki. Piye ki aku? Aku
buka letet gitu. Ah. Lah kok Karepmu ngopo kuwi? yes mau malam pertama bojo ya. Lah kok menurut aku ngono. Watuk. Ya aku rung turu ya aku sahur. Kayak bojomu wis kadung mapan ya? Iya no, bojoku wis wayahe wis yes ngono kae. Wis. Masyaallah ya. Terus Tenang iki api ya. sayang ra tak Piye Mas, pikir. bentuke piye Mas, bentuke? Lah tak tapuk lambemu. Ora berwatu emang. Ngono iki watuk to. Neh wis watuke selerem arep pinyang neh selerem. Ah. Tak tukone komik to. Mari. Lah kok anak adik wedok, adik lanang. Lanang. Ngene. Pasoni Nyeluk sampean. nyeluk aku. Mlebu langsung blulus ya. Aku langsung kaget aku. Sopo dia? Oh iya jenenge kan Sony ya. Ya, Mas Sony. aku. Mbah aku Lah dia tak komentar. Gak wis, dadi aku seminggu, Pak. Enggak nyapa-nyapa aku. Weh. Jadi ternyata itu kuncinya adalah Wong pemanten itu harus bisa menjaga kekuatan iman. Ya ora kok nafsu tok ya. Nafsu, belum tentu malam pertama itu indah. Ternyata malam tuh setelah 1 minggu mantan biyen, ini kan sepasar Pak. Gitu, sepasar disimpen neng omah, lagi ngalani boyongan tuh. Sepasaran. Lah, lagi boyongan kuwi aku merasakan keindahan. Lah itu kamar dhewe. Aku podo neng okap kontrakanku. Ya ora beda. Kalau bapakku kok malah no. Bapakku sing ngono kae. Dadi akhir jam 11 bengi ya. Iya. Ning jeding ngono. Langsung lah wis biasa lah rasa ngomong normal lah. Piak. Iso. Heeh, bapakku langsung jologo. Barnya ngiduk. Kok yo roh to jan bapakmu. Mangsamu. Aku langsung nyeh aku. Kowe iki ora ngono Tapi lucu tegese. akrab lho karo bapake. Loh, niki ngawur apa Pak kali bapak niku? Lah Mas ngene iki lho sejak Lah iki mesti indah iki. indah apa iki malah iki mantene ngeri kok. Ngeri wong maratuane tak bacok cengele kok. Non sewu niki lak Pak Gunawan, Pak Gunawan. Narsih. Nggih. Ya cerita kanggo manten, Nah. cerita sing positif. Proses itu penting. Nah, Sukses jangan melihat dari suksesnya tapi lihatlah dari prosesnya. Jadi teman-teman kekaro nih, iki manten anyar, iki adalah proses Pak. Belum menemukan kesuksesan. Mergo sing diarani jodoh rezeki pati, iki panggonane maneka warna. Sing diarani jodoh rezeki pati. Jodoh rezeki pati iki nggone rono Pak. Jodoh ki biyen wong sepuh ngomong, lek wis ketemu gabruk jodoh, ning urung mesti. Nyatane ning nggone kuwi iki urung temu jodone. Sing diarani jodoh, iki sing diarani jodoh ki besok bakal tresno siji lan sijine ngantek tumekaning pati iki diarani jodoh. oh, Mergo wong rabi iki tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. lho Pak, iki lho. Iki lho, iki ming pengalaman Loh. saka Slambu taline kawat iso. Ngene. Pak Eko. Gupi karo Wahyu ya. Lho iya. Iya. Gusos nih sama. Gupi. Gupi. Jenenge wangen to jenenge. Gupi iki nek untu kae ngesore jenenge Gupi. Kuwi gusi. Kowe iki jan. Gusi iki sing ning sepeda motor kae. Kuwi jenenge kabulator. Kowe busi kok kabulator. Wah, wis bleset kowe. Gufi Regita Nah, Cahyani. iki sing banter ngomong bocah bentangi. Jenenge Gufi Regita Cahyani. Kurang banter tuh. Gu ki guyon. Guyon ki penting. Dalam hidup berumah tangga iki jangan terlalu serius. Perkara cilik aja digedhekne, perkara gede ayo diilangi. Dadi guyon ki penting untuk membina rumah tangga yang harmonis, Pak. Kuwi ki fitrah. Fitrah ki suci ki resik. Dadi tutuplah lembaran yang lama, bukalah lembaran yang baru. Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban kalau kita sudah hidup berumah tangga. Rasa gagas omongane wong Jawa. Nah, yang penting hidupmu bahagia. Kuwi lho. Re iki sok Tak wacane to, kuwi mripak kuwi katarak lho. iki arep tatapan karo Pak Nur. Re. Iki sok ketemu regenerasi itu penting. Iya. Jadi wong rumah tangga iki kudu duwe anak. Muga-muga aku mung iso ndongakne muga-muga duwe anak sing lanang ya dadi anak sing soleh, sing wedok dadi anak sing solehah. Yen pengen ayu maca Paribasane non sewu sing lanang jenenge Wahyu. Wahyu. Kowe lek tumindak karo wong lanang karo wong wedok. Lambemu yo mleset-mleset lu. Wahyu sing normal kok iso. Yo, kowe wong Islam ki aja adoh, Islam ki agama. Agama ya ditata, budaya ya digawa. Antarane agama karo wong Jawa. Kudu nyawiji. Wahyu yen arep tumindak karo bojone aja gobras gabrus. Ya kudu gawe tatanan agama. Aja taktuk. Aja taktuk tok. Ya to. Yen iso sadurunge tumindak karo bojomu, ki paribasane wudu dhisik.
Alhamdulillah. Berarti Mergo wong lek- Islam ben duwe anak yen lanang saleh yen wedok salehah. Kudu dhisik yen wis wudu mlebu nang kamar, bojo ya aja diudo paripaksa paribasane. Ya kudu ditari. Lho, sik berarti jak omong. Ya jak omong lho. Aku Paribasane iki aku Gupi, aku Gupi. Aku Wahyu. Wahyu. Aku Gunawane. Gunawan Dari iki bapakne, oh. bojone Yumi Narse kok. Wah, wah. Gunawan iki bojone Bu Winarse. Nyapa kok Gunawan iki kok iso? Aku Wahyu, Gupi. Aku Gupi. Kuwi aja wong wedok ki nun sewu, Pak. Kadang-kadang ana kasus pemaksaan enten lho, Pak. Yen mergo wong lanang paribasane njaluk wong wedok ora gelem, akhirnya dilaporne nggone polisi. KDRT, Pak. Ya kudu wong wedok ya kudu ditari ben padha ikhlase. Lah, Iya. jajal umpama awakmu Wahyu. Hah? Terus anu Gupi, jajal rene Pi. Nah, Gupi iki jajal pamane. Nah, pamane iki Gupi, pamane. Ini lho bintang itu lho. Bintang itu. Nah, iki bakul. Lah iki Masa Gupi modele kaya lodong. Ayo Gupi ganu, gemik. jajal Pi, Gupi. Liyane lho jodoh gitu. Wis ta wong yo ming dingge Sasmita tok ae. Ngene lho brok rene lho. Modelmu kaya bakul sego goreng unut lho kok iso. Kae lho umpama Gupi. Ayo. Iki iki Lu iki Gupi, kowe Gunawan pamane. Wahyu. Anu Wahyu. Keterangan contongmu lho. mosok bapake mbek anake. Yo. Jajal Gupi, gegermu kaya jedhekne to. Wis tak meneng api ayo. Pas koe Yang gitu. Iya sayang. Alhamdulillah. Kok yo iso omong to kowe iki ya ampun. Jenenge kasih sayang tenan ngono. Iki antarane Wahyu karo Gupi. Antarane nek pengen kuwi mau oleh ngandani. Mas nyuwun. Wan apa mas? Nyuwun. Apa? Nyuwun cis. Tis. Berarti tresnane Wahyu, tresnane Gupi, berarti iki tenanan. Sing ngambung sapa? Gupi. Iki aku baru jamu Gupi kudu gumoh. Oh, sik to. Iki ra tak lakokke ngene iki ra kepenak. Kepenak sing ngambung enak bos. Jajal apa Wahyu teko terus kowe nawani badhe tindak pundi Mas mbok ki teng dalem mawon napa mboten pengin gitu kan. Mosok iki Gupi. Gupi Tadi kan pundi mas? Apa gak pingin HO? Napa? Piye? Kalau deh, lah kok krungu aku. Pripun? Pok. Ya apa kok iso kok. Kalah aku bae. Oh iki ya tenanan ngono lho. Dik Gupi. Dadi paribasane iki yen nyuwun karo Gupi ya kudu izin Pak Eko. Izin. Aja gobras gabus, paribasane wudu dhisik. Kudu. Yen wis wudu lagi nyuwun yen wis wedok oke, ibarate Wahyu ya aja maneka warna ya kudu ndonga dhisik. Dungane piye, Mas? Dongane paribasane nyuwun ndonga rasah maca surat sing angel-angel, maosa surat Al-Fatihah. Ping 1500. Sik Mas. Jenenge nyang yo. Nggih no. Dadi Dadi lek wudu. anak lanang ya soleh, anak sing lanang ya soleh, wedok yang sing solehah. Dadi wudu sik saurunge nyuwun. Iya no. Terus ndonga Donga Al-Fatihah ping 1500. ya nek kuwi sing Gupi asli. Lah nek Gupi iki mbok dungani pengen bisa mbledos. Lah, lek Gupi kae Al-Fatihah lek iki surat Yasin. Wah, asem ngono mangsamu. Iki kepiye-kepiye iki umpama Arep piye-piye Mas diselani jajal. Sampeyan aja ngenyek seorang perempuan ngene iki lho. Sik. Senajan lho, kok omone kaya tumbuh ning suara. lah kok sampe tumbuh lah saya cilik jeboboh ngono to. Wah, wis malah remuk iki. Iki dudu tumbuh dudu lodok. Iki ngono kekep. Kekep lah ya saya ditutup sego kae kok iso. Kamu anyar iki tanggapan kok Jombang iki lho. Ning pancenipun ngeten Mas. Ya kepiye-kepiye yen wis manten ki aja rebut bener ning rebut to salah. Wis kawin. Aja dadi Udah bener. ngono ya. Ayo depan. Jajal. depan. Apa? Piye?
Pengen karo calon bojo ki ya sing apik. Kayak dolanane anakku. Ngono jajal. Nun sewu, Pak. Oh, enak sekali. Dari tanganmu ora sembrono. Iki jenenge Oh, iki yo duwe harkat martabat kaum wanita. Sekarang dari Bakul ya. Loh, kok bakul gitu? Kok di martabak lho. Iki ki yang duwe harkat martabat wanita. Orang kok terus yayaan. Ini sudah dilindungi badan hukum loh. Apa kuwi? BH. Iki sampean kan urung ngeruh. Iki Pripun? asline kan lanang. Lanang, Pak. Lanang. Jenengmu sapa, Dok? Sik, kok Jeneng lanang ta jeneng wedok, Pak? Lho, jeneng lanang ta jeneng wedok, Cak? Sik. Jeneng lanang ta jeneng Sik, urusan lagi. wedok? Tak sini lanang kok terus ya, Bang? Lho, Tahun dulu. ndelok nyuwenil. Lah jeneng wedok sapa, Dok? Po Ananta, Pak. Oh, Ananta lah jenengmu lanang. Rohmat. Oh ya, Rohmat. Siapa bengi siapa? Rohmat. Bengi Rahmat. Nggih. Lanang awan lho. Awan Rahmat. Nggih. Bengi Bu Ananta. Nggih. Subuh Mukidi. Ya, dasar. Sik jajak spesial kado kanggo sapa? Oh, Mas Wahyu nggih. karo Mbak Gufi coba. Nggih, dikasih lagu dangdut jangan Wis biasa dendam. Mari tetap untuk tok Coba obrak. sehari. Kowe kok aja mulai. Engko dikersane Pak Gunawan. Sane Pak Gunawan iku linggo kon ning dhuwur. Apa, Mas? Linggo ning dhuwur kene nggo ngalang tandon. Wis sungguh ganti tanduk. Profil tangnya. Samu. Ayo, kocona. Ya. Oh, linggo iki. Oh, dadak Ya apa mikir. sih iki wong Lah kok oh no, kudune ndok kene rek. Oh nggih. Omahe ngendi? Takoni dhisik. So becik. Nggih. Kamu di Omamu ngendi, Dok? Mojokerto, Pacet, Pak. Pacet Mojokerto. Iki bengi ketemu ndok Jombang rek iki. Nggih. pengen yo mabit mul do Jombang saiki nok kene kon kok terlutus sih koyo. Nggih, golek duit, Pak. Wah, melu dalang pindel gelak kalungmu seganti ya. Yo, Apa? apa? Tembangnya apa? Saya bawa Masih campur tangga. sarian. Tahu sari. Kok sik Lagu lagu niku apa? Ditari sing nyaut teko bae kok. Lagu niki apa? Lagu bayar. iki gak sopan lho bocah iki. Hei, Teko sing bae kok. Bapak. Teko sing baru bae kok lagune apa? Lagu ora terus wah wah. Nyapa kuwi? Eh, malah pengen ndok berarti. dengan ndok sapa kowe? Kowe nek ketelan ndok iki kaya seger. Seger karek nyeruput kowe gak iso. Tembangnya apa? Cek didalu karo Tembang Mas Tris. Iko. Lagu apa, Bapak? Nah, Sembarang, Pak. Sembarang iso ya? Nggih, tembang Trisno. Iku mana sing kersane tembang kangen? Oh, nggih. Nggih iso ndak? Boten, Pak. Kok suara lanangku metu, Eh, Pak. Mas Iko. Ndek korek lah. Coba. Ndek korek lah. Go apa? Tak slumete ben gledos. Rumah sawo imet kan bumbung. Iso. Lah tembang terus Oh opo? nggih Pak boten. Wis sumpah lanang Mas. Sumpah lanang. Lanang, Mas. Sumpah lanang. Pingin didelok ta? Gak lanang. Lanang. Kok merengkil ini apa? Subalan, Mas. Eh, Subalan. oh di Subali to. Ya ayo jane. Milih iki aku marah risiko. Ya. Baik. Pada Tembang. Tembang. wedok. Trisno ning lambemu nyatani among semua janji Trisno marang aku nyatani nyusani hatiku. Enak lho kowe ramah itu. Bojomu lho karuan iso ngalahke suarane iki. Karo bojone Mas Kudu gede ndi? Weh, gede mono tuane no. Piye mangsan? Bojoku saya pun bentuk karaoke ya. Mangsan. Dek, bisa kasih? Coba, Dek. Dek, kamu udah punya pacar belum? Belum. Sama aku mau? Apa? Suwek. Iki kalau basa Tulungagung ganjingi. Lek karo aku gelem ya. Heeh. Kamu kok tuwe aku lho. Pen manis. Pokoknya bengi iki Pak Gunawan ki nanggap dagelan cipokan kowe. Gak apa-apa Mas, padha lanange. Wah, lah kae
mbok ambung ora diraupi kae lho. Lah nek bojone karo awakmu ayo awakmu. Samu. Ayo. Tembang Trisno enak iki Pak. Ini iki enak. Jajal dhisik aja Enak. Sik, jajal jogetmu sing kepenak, Nduk. Jajal aku Jajal. anu baru diambung. Iki digawe rada kuno-kuno sithik to iki. Ya. Ngono. Ambune solar kamu. Kok mbok lapi piye to kowe iki? Itu Kowe berarti ngelapi padha karo ngenyek nikmati Gusti. ini apa ilur kaya oli samping ya. Ngawur ae. Wis, Nduk. suarane kok suara lanang ya. Sing suara wedok, Nduk. Suara nadane wedok, Bos. Wedok. Jajal. Nada wedok coba. Nah. Suara lanang lho Mas. Anu sikilmu rada ningkup sithik. Nah. Nah, Tembang Trisno Ning lambemu. ya ngono. Halo. Among semu. Lanjut. Janji setia marang aku. Nyatani Kali ini, Bos. nyusani atiku. Tega tenan kowe ngarani aku. Tega tenan kowe nglarani aku. Wes cukup. Malah kaya gangsing gitu. Ayo datrake ya. Yuk, tembang kangen. Ya. Sikat. Jombesan lho, Nduk. Antene pas iki. Ya. Ya. Kusuma warna Aku tak satu. Satu lagi. Nyatane aku bola pusi. Terima kasih Cahayu po. Gerakmu apa kae? Pargoy. Balbok piye? Pargoy. Nah, Anu jajal pargoy. Ngam. Tembang Trisno. oh. Iki jenenge parga kowe pinguin. Pingin. Lho kok sing kene gembleng iki piye? Gerakane lho, Dok. Coba. Nah, coba. Kosek to kosek. Oh ya. Adep brono sik. Nah, palang kere. Karo nembang ya, Dok. Rada dikluk rene, rada dikluk. Angel men to dicak monggo sok. Rada dikluk kene lho. Wah, jangan angel ora mau diatur. Oh, ora duwe boyok. Ya. Kowe iki dikluk ngene lho. Mulane bangkeane lho. Ngene lho, ngene. Nah, ngono ya ngono. Nah, terus anu, iki ning kene. Amike dibawa sing ke kiri. Nah, lah geraknya sing masuk ya. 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 Ya, rada dikluk sik. Nah. Yo apa? Wah, Mejen Kak.
Kau, Aku pikir aku iso rusak. kurang ajar kowe. Lah kan mbok dengkul burine. Kuwi lara nang ngawure. Lah nyapa? Lah kuwi ditekuk ngene. Kali ya. Iso. Kok Jajal. burine kena dasi. Bendane. Ora tau ne. Teh. Masalah. Aura. Lah kok kentole kaya telon druwul. Kene, jajal. Ayo, semangat ini, ya. Tembang tresno ning lambeku nyatane Malah kecetit. oleh lo malah kaya pitik kelebur karet Anu, Dok. Awakmu sesuk-sesuk nek kudu privat, yo, Dok. Ya ampun, bocah nyenengne lah. Terus jangan Kowe topel. wong lekan golek momong